aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Ning di au. Aku ya pun mimi. Sak karepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah kok ya. Ayo gek nembang. Oh, bolong siji. Ayo, ning mung siji tok ngono. Oh lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Oh. Iya. Oh lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno tarari lalaling. Terus wandong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa to? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, aku ora ngerti wondo iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkele karo aku tak kon juwuke wayang ora gelem to. Oh, wayang iki ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, Sik ndek kudune. Wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, ning mung siji tok ngono. oh lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di au. Iya. Iya. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Pak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih totok Tekan kono. tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sik to Pak Dul? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Pritenan nang tasih Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok ora. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya. Wis mangan urung, Ting? Wis ta? ngono Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Sak karepmu aku ora takon. Sepatu. Banter lu ya, Bapak. Monggo. Gak salah kuwi entuk telu. Iya ya, Mak. Arek ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung, breng, tak tundung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko ndak. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Iya. Kok jumbo? Dede abe no. Iya. Iki wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo-linggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa. Oh, ora. 6,3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Masa tak kula ora kerasa e. Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya delehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki manganane apa ngono. Manganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji dot kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendanak-dandak. Treng. Tak ngene wae. Heeh.
Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh, Kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah priman ta? Kuwi jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhi-gedhi. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu jenengan awan ra jelas kok. Jelas wae. Ya, mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena, Wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kiri. Oh, cen kok, Pak. Iki mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas Sik. wae. Ayo, Nggih, kula, Pak. kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriku niku. Wis nganu lho. Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Lah krungu ora? Ora. Weh, berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Lho, hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7, Karo Pak. bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mambu dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek Oh, aku wis cetok kok. Ayo nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mambu dong. Mpun. Karo ngomong sini. Ah. Lho, berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalang kok iya. Lah Mbok sisan. Terus aku le molo. Ngono. kok melet barange. Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek kowe ya paham ta, Yu? Omong aku mau paham. Jenengan nek ngomong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah krungu ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piyai akeh. Nek kowe iki pancen suda rungon. Wis diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. Dalange mau jelas mboten nggih? Modar ora, jelas kok. Aku budek tenan po ya. Iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek priksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Awang ayu wedong kok. Anting sing cedhak pangan. Miketing. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu melocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih, totok. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sik to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok ora. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya ra. Wis mangan urung, Ting? Wis to? ngono Ting.
Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Ha sakarepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Tuwarno aku arep mlayu tatin malah mercon kok ming mak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayun. Mas susu ki piye? Denko susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangane ana susu untuk dewasa. Ana. Anlin. Oh iya. Pertumbuhan tulang. Kuwi nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Man, blong tung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep ngendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo mung arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nae kowe ki. Ya kan? Kowe ki sing pekoki kowe. Kudu anting. Ten mriki lho, kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kuwi. Betara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nek kaya sedakep. Ya kowe. Suara. Kowe. Aku ya. Suarane. Betara guru kok ngepek Betara Pathuk. Betara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Betara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kowe nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lah iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang miangan Nyerang bayi noswawan toro. nek iki sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Dong dong teng teng dong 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 teng dong dong blong blong. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Ra ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayanganku. Loh, maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kek nembang rasa kok kan ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Oh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Heeh, bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok.
Terus baraku kok. Oh ya. Pianyu wangi kulon gunung wetan sagara lor lan kidul alas angker. Piye to iki jane sing ngendangi karepe? Kuwi sing ra iso kowe, iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku emang kurep yo. Terus bar mangkurap? Aja sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Kang Nek cara Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno nek neno. Lololi lololi. Terus wandong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa ta? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, aku ora ngerti Wanda iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkeli karo aku tak kon juwoke wayang ora gelem to. Oh, ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, Sik ndek kudune wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, nek mung siji tok untune. oh lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di al. Iya. Iya. Enek Pak Imawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya, mangga. Aja bareng wong loro, jiro lu. Aja. Yo genten tanah. Tanah India. Gumel yaring. Gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara. Wis, engko nek apik cah loro tak paringi kepiting. Aku njapit lara. Ora iki kepiting. Nih ya ora sanding. Piye to? Wis tak gane bali wae. Kolesterol, Ora kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas dintas.
Usih urip lagi arep dimplok nyapit nggon kene. Dijejak sing kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ngajeng maem sinten? Aku. Nek kejapit? Wah, aku biasa kok karo kepiting ki. Biasa dijapit. Oh, sadurunge dhewe japit tak japit sithik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe. Lah ndi? Ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Oh iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Engko ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Empon nggih pas temen jenengan ten Sumatera niku. Oh, Kalih Bu Pras nika lho. wah, isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah iya kono? Kula kok. Iki lho. Iya nang kono disuguh menu seafood kae kepitinge cabute sak meneh-meneh kae yo. Ceblok ngono ki. Kepitinge iso gubet ndas cabute. Ati terus anjing jenenge. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo mangga.
Iya, Sampun. Duo jumbo. Iya. Wis kepareng ngaturake jogetane ya apik tenan. Tak plak. Uyuk. Tak plak. Uyuk. Kritinan Uyuk. Tak tumblem. Uyuk. Air naik. Bunga bunga. Iya. Ayo kene mayang ya kisruh to ya. Iya. Ya ora apa-apa arang lagi ajar melek kene. Kulino malah insomnia kaya kanca-kanca pengrawit kaya kanca-kanca sinden. Nek pas prei awan malah ora iso bengi malah ora iso turu. Iya ya Nak. Ya mergo ya donyane wis diwalik le nyambut gawe bengi le anu leren awan. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ayo gerti Mbak Ika Suesti. Ya. Made in Gunung Kidul. Ya di ben Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Seniman seniwati akeh tur ya. Ah iki ana sing nyuwun elailo iki cara mbiyen ngono iki. Iya. Hah? Lali ya Pak. Maca mboten apa-apa nggih? Ora apa-apa waton ra nggo koran. Ha iya. Nek kurane gedhe banget nek ora weruh kowe terus. Iya, nganggo HP. Suwe banget ya lagune. Ha iya, ning nyatane ya ana sing nyuwun iki lho. Ki pancen penggemar lagu-lagu jaman biyen iki, Mbak. Mas Supriyanto saka Jeruk Sari. Iya. Nggih, Mas Supriyanto. Saking Jeruk. Elaelo. Iya. Langsung mawon iki. Ah, sak setra. Arep saka ngendi? Arep saka ngebrak ya ora apa-apa. Ora maksudnya nganggo bawa ora. Oh, nganggo bawa, ora ngerti aku muni langsung. Iya. Nek langsung ora nganggo bawa terus lagu. Oh, ngono. Tak kira nek arep saka ngendi ya aku ya mung saka ngebrak ya kena. Saka jembatan Jirak ya ora apa-apa. Iya. Gayamu ya apal-apal. Apane daerah kene no? Iya. Kulino jelajah. Jenengan kulino jelajah. Soalnya Gunung Kidul ki akeh destinasi wisata yang luar biasa. Oh. Makanya kadhe kudu jelajah. Yeah, okay. Karangmojo ana Guwa Pindul. Ya, kidul-kidul kono pantai nganti ora iso diarani. Saiki sing lagi ngetren Indrayanti, sok wetane sithik ki ana pantai lanang. Pundi? Indrayanto. Ngawur. Iya, kuwi cah engko Indrayanto kuwi rabi, anak-anak pantai jejere. Pantai Jabang Bayi. Saking oke. Iya. Pantai kok rapi. Yo, mangga diaturake, Mbak. Dibawani ya kena kok. Tak deteng. Ya. Kanca-kanca kelingan ora. Ya karo dieling-eling no. Ya, mengko ndak memori ingatannya ora patiya cerdas. Monggo. Aja terus sare kaki. Pak Imawan Wayudi Prisa nek kowe iki bibit sinden sing apik ning Gunung Kidul. Ya. Amin. Sing sinden-sinden sepuh wis mulai arep apa jenenge turun anu sampeyan kuwi kudune ganti anakmu ya tok ajari sok men turun temurun ana sinden terus. Iya. Anak kula iki lagune beda e. Ra gelem diajari nyinden ra gelem. Lagune apa anakmu sing kulino? Bojo galak. Waduh. Piye, Jal? Ora piye-piye ki mesti nganu kono kuwi iki soalé bocah ki ndelok situasi dan kondisi. Dadi kowe mesti kulino unek-unekke bojomu. Heeh. Ah, tenan ora. Ah terus anakmu lagune bojo galak. Iya. Monggo. Nyangking bokor kencang nane
Apa? Apa? Wis andang mangan intip. Sapa? Iki. Boyo men, boyo anggong sik apa piye ngono lho. Bar nembang kok kluthuk. Mongko le nyuwil iki krungu aku. Mbok yo alon-alon ceklik ngono iso kruak ngono. Nek kon alus ra iso kok ya. Ya wis jenise kok ya. Monggo wedok iki nek mangan ora koni ngono iki lho, Ting. Mah cengengesan. Iya. Terus ke Kak. Isine donga Mataram Musirawas nonton bareng. Oh iya, matur suwun. Sambel kemlangi. Sambel kemangi, heeh, sambel kemangi. Ya nyuwun lagu iki. Wah, matur sembah nuwun. Terus iki Pontianak. Oh iya, wah matur suwun. Kayak kowe nek mangan ora mencucuk ngono kuwi, ora karo guyu kok keselak lho. Domongi kok malah nabok pupu banter banget plek kaya wong nesu. Terus ke Kak, aja tok gagas kuwi muga-muga sewengi iku ora kumat. Iya. Terus wong melek sabarna rimo neno buka celuk wae. Ya, monggo. Elo biyen kowe ngono ngomong sakenake sengit sebel apa maneh tresno nanging saiki rapi nyono kowe malah balik tresno. Krishna
Bali apa? Ya Bali ngono kuwi mak. Iya. Matur suwun ya. Mbak Ika, produk Gunung Kidul daleme Tanjung Sari. Oh iya. Nah iki ya benih-benih sing wajib dilestarekke no. Iya. Ketika apa jenenge sinden-sinden sepuh wis mulai turun, anu apa jenenge iki semangate utawa suarane wis mulai ora patiya becik lah sing ganti ya Mbak Ika. Aku mung menduduka muga-muga tukul ika-ika yang baru ana ing Gunung Kidul kene. Ya, ora ngomongake saka Tanjung Sari, saka Munggi, Wareng, saka Ploso, saka ngalang-alang Ombo. Semanu kabeh iso nukulake sinden-sinden sing apik, sing becik no. Ya, wajibe ya ngono ya, Mak. Iya. Mengko digula wentrah, nek wis digula wentrah, engko nek wis kira-kira apik, kira-kira becik, ya kon berdikari supaya anu iso ngrasake anu nikmate dadi sinden. Panjen ya ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning Ploso Ndadapayu. Ya mergo ya drop kesehatane. Ya. Dadi dadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau. Kok waras esuk bareng? Aku ya gumun kono. Iya. Iki le gejala edan ya mari. Kali meriang ya mari. Wes alhamdulillah sowan ning Munggi Wareng kene iso komplit. Ya. Alhamdulillah kula sowan pundi Pak? Munggi Wareng. Wareng. Munggi Wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Seneng tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan. Lur-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang Ombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat iki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa. Tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Ono tabah ikhlas menyali Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi ora warganing kabeh. Iya, iya. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Iya retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Oh, tembang kangen? Kare ngaturke apa? Wah, nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine nderek. Apa? Nderek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya. Nderek. Yo nderek. Kane ora banget nderek. Derek. Derek. Dene iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Derek. Kayak mbak ya aku. Apa? Derek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan no iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok nguneke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak? Ora salah, mung carane le mangan le kleru. Nek untune iki padha le balung.
Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono ki ya kaya ngene. Padha. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan Kudu dijual di Oh, dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti Dina Minggu kang tak anti. tinemune ngaya cek Nek DM ki rasa nganggo mic. oh ya lali Nek DM ki mike disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. jebul mong lali janjine anane pijer semaya Pinter kok. pinter golek alasan waduh gendere apik ya Pak tuling Apa? tuling Apa nih? iki lho Pak vibration nih lho Vibration iki apa? getar vibration getar basa keren Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. eh Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. lah yo getar kok kan ke oh aku jenenge vibration Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. terampil Berarti genterane iki manut cengkok. Iya. Pengentir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos Sapa? Mas Mantos Almarhum. oh almarhum Itu salah Bebun satu Dan, apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. dari Gunung Kidul Pencipta campur maestro sari. Maestro. apa maestro apa Campur sari. campur sari Iya. kontang yo Pak Kondang kowe rung lahir. ya dorong tekan kene we Dorong. dorong ngandaran-ndukur aku wis ora percaya Iya. Iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe solo SMS ra balesi
Yuk. Yuk. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman bangun kanthi lingsir srengenge ana kene aku SMS rambasi entak telepon malah mbok paneni mangkel aku makan pipimu mesti tak ciwel langit jahene kadane alesane Oh. Semange sing ra gelo aku tanda kowe ora teko janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana luka karo wanita liya Pritinan nang pasir